Panas, panas, panas hujan, panas, panas hujan nih. Piye? Panas hutan nih. Pengen tahu dani? Mah. Aku gak sesuk nek dijak dalangnya Yusuf gak aku. Gak kurasat lu ya. Onang kono pengen mik, nangine pengen mik. Wes gak ora, ora. Ora piye? Saben bengi ngono lho. Saben bengi ngopo? Nana. Sopo iki sing genah iki? Mbah. Sing entuk dhuwit sapa? Mbak Tati. Sing entuk dhuwit sapa? Dirotol. Kula. Ya kono tembangane dhewe. Weh. Iya. Kowe piye? Pacaran iki entuk ning urung wayahe nek kaya kowe iki. Lah urung wayahe wong agek mayang kok kon pacaran ya ora wayahe. Mateni dalang cilik iki pira ta hukume? Weh. Dulu ngusik untuk sindene iya lagi di klasike oh lah iya karo tak ngen-ngen kata-kata lah iya rapopo ngerakit kata-kata supaya ora susar susur lah iya rapopo dibukanya Asmarandana iya engko diteruske Mbah Darti saya mengalor oh iya Anjasmara hari mami Oh.
Pardi. Lah ngopo ora Pak Senen? Ora. Ora aku seragam. Ora aku manan seragam. Oh iya. Bengi iki mangan gaji buta. Ora ana wis. Sengaja iki ra nggo seragam, kayak mengkatokan cekak blas ora ana kesopanane blas. Ya nggih Pak Kapolsek to ya kemawon Pak Lurah. Iki anak tirikan. Nyuwun pangapunten. Nggih, sugeng rawuh Pak Kapolsek Semanu. Pak Kasewon rawuh. Ya alhamdulillah. Wis pokoke sedaya rawuh matur sembah nuwun sedaya para rawuh matur sembah nuwun. Ya. Ya Pak Pardi. Yo. No. Wes pacane awa mambe iya suarane ya apik ya mantulos pangestu sarasule mandang suwi iki suarane apik nduk iya adek nek Pak Pardi to apik-apik ah nek Pak Senen ora sah diapik-apik ora nambahe kok kondak gedhe ora nambahe kok ngalem wis engko gampang ya engko aja gawe wirang Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, alhamdulillah, Nduk. Nggih. Nuwun-nuwun kula nuwun wonten ing Kalurahan Pelayan, Kapanewon Pelayan. Oh iya. Gunung Kidul, Dik iya. Iya, heeh, matur sembah nuwun. Heeh, wah, Jan. Lokasine luar biasa. Iya. Brawera luar biasa. Lah iya. Panggung ya jumbare ora sebene, Nduk. Iya. Ini nganti turah-turah iya nganti longgar iya nganti longgar iya aku bisa ngelebok ke bolo gajul ku iya bolo surah ini lho iya ini iya perlu nggo penyemangat iya lah iya matur sembah nuwun oh iya no Pak Carik barang iya Pak Carik dada payu matur sembah nuwun iya lakon dadi dolop ya iya ya iya matur sembah nuwun wes matur sembah nuwun kagem para panitia lan Pak Lurah lan Bapak Kapolsek Bapak Panewu Bapak Bupati lan sedaya kemawon mboten saged kula sebut
setunggal-setunggal ya mergi kata sangat mesti kemauan ingkang nyengkuyung adicara bersih dusun menikah ya lan sedaya para warga kelurahan Playen kapanipun Playen ya matur suwun. Iki lokasi neng kelurahan Playen iki lapangan sepak bola Playen. Lah iya alhamdulillah penontonnya luar biasa nduk nganti ora kena diitung. Lah iya lah yo ngitung penonton di poedan ya nek kira-kira nek 20 wae ana. Lah iya lah iya heeh neng YouTube alhamdulillah 7000 yo iki acarane ya kuwi merti dusun lawa bersih dusun utawa rasulan 7 dusun yo iya merti desa ngono wae nduk. Lah iya ning 7 dusun ya kuwi ana Playen 1 ana Playen 2 ya terus ana ngendi ana Mbogor 1 ana Mbogor 2 ya terus ana Banaran ya terus ana Mojosari wo kene iki ya ana Mojosari ya tak kira ming gone cai pangku kuwi ya karo gone Wang Pikulun Karsi tak kira cebule kene ya ana ya terus ora ngendi meneh terus siji iki dari dhewe ana Jatisari. Oh ya matur sembah nuwun nduk ya matur sembah nuwun iki acara rasul ki ya ndongake para leluhur muga-muga para Sri Semara Bumi sing mapan ora ing papan kene tansah semulur anggone eling ayomi para warga ing tlatah kene ya sumrambahe ning kelurahan Pedukan RT lan sak pituruhe kabeh ya lan sak Gunung Kidul ya muga-muga kanthi anane rasul iki nambahi sangsaya luwih apik taun seko taun sing wingi lan kanggo taun sing sak teruse muga-muga tansah guyub rukun ayam-ayam tata titi tentrem nduk ya amin muga-muga ya anggone padha megawe kalis ing sambikala ya adoh saka rubeda. Lah ya matur sembah nuwun mah matur sembah nuwun sanget eneke ndongake apik ya muga-muga para tani sing mapan ing Tegal kepanasan tandurane dukut tuwuh sewu tuwuh ngrembaka ya panene melimpah kabeh panene apik kabeh. Lah iya ora ana sing dipangan ngomong wah nggonku kae nduk piye dipangani sing nandur kabeh. Lah iya lah iya padha wae ya mergo wis manik wayah panen tur dasare hasilnya apik. Ya alhamdulillah oh matur nuwun muga-muga ya para pegawe ndang munggah lah iya sasar susur wae ya karena wong nek munggah pangkate kane melu sing munggah kuwi dadi hane melu pangkah ngono. Lah iya muga-muga ya enggal munggah pangkate munggah derajate tur munggah bayarane ya nek nimbali awake dhewe iki kecil makna. Lah iya bagi para-para sing apa ya istilahnya para pengageng-pengageng kuwi ya ora ana sak kuku irenge. Lah iya heeh ora usah disebut wadi padha ora. Iya waton 20 juta iki sapimu ya. Lah iya heeh Mas Widodo kuwi juragan sapi cerengonge wi payu kok. Lah iya Pak Jati ya jane sok nembung arep digoreng jare ojo banget nek karo pakmu gede iki ora kok nduk jane luar biasa makane sing panggung ini iki liar ya. Heeh ya ora apa-apa ya muga-muga ya sing padha dedagangan ana ing wilayah kene bengi iki urung ana jam 11 wis entek. Lah jam 11 iki wis ket mau. Apa ya? Heeh. Lah iya ngono. Matur nuwun. Lah iya iki wis tengah 12. Ya ora apa-apa nduk ngeling-eling lakon lawas. Ya matur sembah nuwun ya. Pokoke kabeh biner kantin ning Gusti ya no. Amin. Heeh. Pokoke kabeh sing dikalap iki merti dusun utawa rasulan iki merti desa ki sing dikalap berkahe saka Gusti Allah sing karya jagat. Ya amin. Heeh. Sing dijaluk ya pancen ngono. Heeh, kabeh ki srana nyuwune ya ngarsane Gusti Allah nduk. Lah iya. Mengiki nganti sinden cacah jiro lupat 5 cacahe 5 ya cacah 15 lho. Lah iya heeh iki aku wiruhe mung 5 kok. Lah iya lah iya ora apa-apa sing saka pojok kidul ya kana kae ya kulon apa kidul bingung ke wong wis bener kidul kok ya. Heeh saka pojok kidul ana sapa saka pojok kidul ana
Bu Trinil Sudarti. Oh iya, seko seko anu nduk. Iya. Ngendi Jakarta? Oh iya. Mengalor ana Bu Liliawati. Ayo. Iya. Sapa nek ngene iki? Lah iya, sembuh. Iya. Terus ana Bu Tarni. Ayo. Iya. Wes kabeh-kabeh karepti. Ya, ora apa-apa. Heeh. Lah iya. Aku diubake. Lah iya, heeh. Lene mati aku kaya serik kae. Heeh, serang. Seranggu seragam. Gaji buta. Pahit kaya ngono. Lah iya, apa. Ya. Terus ana Bu Tia, ya. Terus ana Mbak Anggi, terus entek. Ya. Lah mau ora ya omong to ana Bu Tarni saka nglebak terus woho ngono engke. Ya, durang ngrungokke duan senan. Lah iya. Heeh. Ya. Heeh. Lah iya. Wis engko wae bagiane nek gara-gara ya. Ana lima sindene. Ya iki ya aku ya arep matur nduk. Ya. Katur para pandemen ringgit wacucal. Iki kula iki ngladosi napa rencang-rencang grup kru Mas Dagi ngladosi kaos. Ya heeh. Sing majeng mundut. Tulisan anu ke nduk gambarku ana terus ana tulisan Mas Dagi Yusuf. Ya. Terus bonus wayang loro. Bedhara Guru Aro Semar. Boleh ya. Sing kengkeng badhe mundut saged kalian Mas Agus Kentir utawa Mas Gupleng Kentir. Ya. Regane iki lengen dawa 80. Ya, terus lengen cendhek. Lengen cendhek 90. Ya. 90 dadi 75. Oh iya. Saya asline 75 kaya. Aku seneng glece niku. Lah iya ora apa-apa. Heeh, wonten wingking clear menika. Mriki niki. Iki kene iki. Mburi kene iki. Ya. Iki dindik saka kene iki isa. Ya. Monggo ingkang badhe mundhut. Ya. Kalih salam-salam kagem pamirsa lewat YouTube. Ya. Ingkang dalu niki nembe nobar. Ya. Wah iki dusun pun aku dulu suran kim mbak menawa dulu nobar ada lagi Herman maksudnya nobar wayangan liyan oh iya rapopo ini kan dalang-dalang sing pada ringgitan kok duk ya wilujeng mersani matur nuwun ya ya gentek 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 ya man gak seneng gopleng gak men turu ya lah iya rene iki ya enggak yengke terus arep dodol nek wis entek nduk ya lah iya anggere dikukuti wae padha dianggep entek wis ya wis lah iya ora apa-apa iki ana bintang tamune ya sapa Mbak Tatin karo Mbah Waluyo ning aja diunggahke sik iya terus ana ya ana request iki nduk Rana Wala oh iya ana sawere ana ya 1000 nduk alhamdulillah ya assalamualaikum Mas Dalang waalaikumsalam nyuwun tembang sambal kamangi saking kula Bapak Sudiro Pasuruan Jawa Timur matur sembah nuwun sukses selalu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh matur sembah nuwun ya heeh ayo iki diunggahke nang tamune ya heeh selak wengi ya wis tengah 12 ento ndak anu ora asing ora prayoga ya diserepeke wae ora sah diserampat ya kepara malah telutur ojo telutur iya ya ora apa-apa mbok menawa gek do padu bintang tamune terus diteluturi ndek iya lah ya ora apa-apa nggo srepek sama mas tutuk tutuk oe oe Sasara maru eta awon napa
no marekono kemah kemah sisa ya manusia kok ngene meneng wae kok disuluki buta lah nggak kawan tenan kok kene nduk ngadeg mbah nggih nggih langsung meneng mawon ya butane lanang wedok iki kowe mboten nek nika anu buti lagon lagon juga wanodya yeah. Yutomo ngambararung wah ngambararuming kusuma benten ale jenengan wis wis iso bedake lang ya bedake apa ayo sembuh kuwi wong suluke we beda kelase nek aku buta kowe putu lho lah yo memang persis kok ya weh oh lah telek lah piye ta masa sing arani ngono bagus ya sop ngene iki ta ngene iki ta karo wong tuwa kok buta-buta. Mboten kula menika namung geguyonan, namung gegojek. Geguyonan ora nggo buta ngono kuwi. Ora trimo. Yo Janaka wae, Janaka. Wah, Janaka kok ngene iki ya kok gedhen. Oh kabeh-kabeh ora cocok. Wis ora usah buta rasa Janaka. Oh nggih, nggih ngapunten namung gegojekan, guyon-guyonan. Ya. Kula nuwun bocange. Nggih, monggo kula nggih kula nuwun wong padha-padha le. Dayah. Ya. Ora usah kula nuwun lah ning lapangan kok kula nuwun. Oh iya. Lanuan terus apa? Iya. Sing delok lho Mbah, ya Allah. Yes. Jen. Oke, biar nganti lapangane ra ketok lho Mbah. Oh iya. Lah nggih. Upamane ora ana wayange kon lungguh ngene iki dora gelem lho. Lah nggih. Lah arek apa? Arek ngopo? Ya arek ngopo? Wayangan kok lungguh tiruk-tiruk lho lah sing ora gelem lah ngopo? Wah, nek pelayan pancen luar biasa. Nggih, nggih. Wah, tertib iki. Bidoro cilik aku biyen kok. Pripun? Ndelok wayang ngene iki tuku alen-alen ning kono, tuku bungko, tuku kerupuk. Wah, gon sarpring kono-kono celiwik karo ayek nek biyen. Masa ya ngono lho, Mbak. Oh iki ra usah mukir tenan nek sing sak umur kuwi iki. Ora tekne nang Pak Kapolsek karo Babinsa Babin Kamtip Mas jaman biyen, Pak. Nah. Iki biyen iki tenan sangu 5000 no maksudku meni iso tuku apa-apa tak go celiwik malah entek. Senengane ya kaya ngono ora. Mula main ki ora apik aja ditiru kaya ngono. Patah le menang. Lah bareng wis entek duitku ki aku ra ning suluk dalang niku aku urung pati ngerti ngantuk turun ning sor gedang. Lah kok sing ngendrang ki mutu ki nguyuh ya aku to. Ayo senengane yo. Siloko ini yo sira apa panjenengan sik kali Mbak Tatin. Nggih, wilujeng dalu Mbah Mal. Nggih, niki piyai saking ngandap saking Sentul. Oh, Sentul. Nggih, beda karo Gunung Kidul. Oh, lah benten-bentene. Bedane apa? Bahasane kuwi yo beda kok. Contone? Nek anu mau Tatin liwat lapangane, anu iki angin ngrunjal e. Nah. Anu e, lego e. Yo rasah maido. Nek Gunung Kidul ki mrene gek kaya ngene gek. Lah ya wis kasunyatan. Lah iya. Lah nggih. Lah kuat. Lah kan desa mawa cara. Lah iya. Panjen ya aku ya panjen wong Gunung Kidul ning Gunung Kidul ki daerah sing paling enak. Kok paling enak? Kaya wong Gunung Kidul to. Nggih. Rumangsane nek Gunung Kidul ki daerah sing paling enak. Sebab e? Apa to sing ora enak Gunung Kidul ki? Napa? Gegremetke putra. Wah lah nggih. Uler ulan-ulan. Mula gegremet ki anggar dilairke ning Gunung Kidul, redheke ra loki. Lah ngapa ndak di ndak dimasak? Lah iya lho, aku ki walang yo mijiran kok. Lah piye? Duwe pikiran terangane. Pikirane piye? Dadi wayang walang mencok ning kene iki no. Aku saka kene iki karepku yo mindik-mindik ngono iki. Ngono iki yo minger wit titik-titik. Kowe jenenge malang cerdas. Iya. Terus kancaku ya ngapusi aku kok. Terus. Nek arep nitani lanang karo wedok walang ki injenen ngene oh ya. Tak injen malah nyelentik irungku. Nyonyor kok. Isik kena dihapusi walang aku ya nang. Nggih, wis sing dalu Mbak Tati. Injen sing dalu Mas Yusuf. Kepanggih malih menika. Kepanggih malih. Saiki nganggo ireng-ireng. Oh nggih, aku biru mah padha karo Wiyoga iki sehat. Oke. Jos, nek ana sing kurang siji ya. Hah? Wiyogane nek sing kurang siji ragame niku. Lha ndi? Lha niku apa
idolane jenengan niku. Oh, niku sing mboten Pak Jati. Kayu Jati. Mangan gaji buta niku. Sing suarane mbok kok nganggo seragam kaos poli to sampean malah. Lah ketoke mawes digawake rene apa ora dinggo? Ora sejeng, kirang. Kleru teke anake. Wah. Ye, wonten nawala mboten. Oh nggih, wonten napa? Niki jenengan waos wong aku mbiyen iki diomongi sekolah ning diajari nulis ora diajari maca. Oh. Nggih, niki sak isine. Nggih, pun monggo mawon nek tegel. Nggih. Matur nuwun niki enten Bu Cangik kula nyuwun lagu setunggal rujak jeruk. Nggih. Terus sambung wanci dalu. Sambang dalu. Iya. Kagem Bapak Lurah mriki. Iya. Pak Wandi Sumbermulya. Iya. Kagem Pak Wandi Sumbermulya, penggemar wayang kulit saking kula. Pak Supriyanto. Iya. RSUD Wonosari. Iya. Oh ya, otak yo. Oh, lah sing 100 disepuh Mbah Waluyo ya. Lah mbok tiker. Lah mau piro isine piro, Mas? Kok kaya reti abang-abang kok wae. Isine piro? Mosok teko kono abang tekan kene ijo ya ora mungkin ya. Ya mungkin lho, mau soalnya nang mburi wis ditilik isik lho Mbah Waluyo. Oh, sing abang ning kene. Nah, kowe kok cocok tumbakan. Tumbak cucuan. Aku ora oleh buka mau. Lah niki nawalane iki sawerane tak. Oh nggih, enten semonten lembar. Nah, iki diwaca sing tenan kuwi. Diwaca sing tenanan iki. Piye iki ora jujur iki piro jane iki nggih? Niki pun diitung lho. Nggih, tak etunge. 1 2 3 4 5. Kowe kok wedi banget to karo tati numpuk. Kabeh iki butuh transparan. Nek bintang tamune niku wah seneng. Oh iya. Oh arep dikempet. Kepengen dadi tape deke. Kok dadi tape? Maksudnya piye? Kok dadi tape? Ketanggoku ki ngempet kok wis dadi tape. Lah nek aku ngempet Yusuf? Ya gethuk lah wis pokoke. Nek malah diwaca wae. Iya. Dari Kapolsek Playen AKP Hajar Wahyudi. Ya, matur sembah nuwun. Nyuwun lagu Caping Gunung pesan. Mari berdoa bersama saya semoga COVID-19 cepat hilang. Amin. Ya. Jaman iki pun hilang kok COVID tok. Ya iya, matur suwun. 300. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, nggih. Ya. 3 apa 5 mau iki? 3. Hah? 300 ya, Pak. 5 to? Dalangnya korupsi. 5 50 iki patang lembar. Hah? Terus 1 sak lembar. Ngapusi kok ngapusi Kapolsek iki lho. Oh, ngapusi bedil. Aku wedi pesta lho. Kuatir tak catut diceklik lho. Kabeh iki do curiga karo aku. Aku ya curiga lho, ket mau kok batinku anggar oleh amplop kok dibuka isik. Amplop oleh amplop dibuka isik. Kok ngerti-ngerti ning nggon aku kang gresuk dilir. Apa? Ya sing 2000 nang sing. Dayoh nggon aku ki liyane mung 2000-an, 8 kurang kuwi lho ember ya 2000. Mendring ta. Bantal 2000-ne ya ping 8. Lho. Saking pencaripun Bapak Sudarmo Jatisari Mebel ya. Mengger Karangasem Balian nyuwun lagu Podang Kuning ya. Katur sedaya pelanggan Mebel Joglo Jatisari teng pundi papan. Kidalang sak kru mugi tansah sehat selalu. Amin. Matur suwun. Sawane 200. Ya, sedhi klumpuke. Jenengan kersa napa? Wis klumpukno sik wae. Kula nawani tenan. Hah? Jenengan kersa napa staples e? Nek le arep ku ya arep. Ih, dalangnya jaluk diantil loh ini. Nyok. Tak antil loh. Enggak nih. Masuk karo wong tua jenengan arep po streplesnya yang nubah. Iya. Jenengan arep po streplesnya yang nubah. Arep aku sak nenek. Loh, enggak. Kaya kok streples mbok ngomong apa? Nggak lawo. Oh, enggak dek di pinangkani apa Caping Gunung. Ini mau nggih wonten pamundutan Mas Yusuf saking Pak Suparto Jakarta. Wow, nggih. Njenengan nyuwun lagu Gubuk Asmara sampun transfer. Oh, wau teng rekening kula. Lah ngene, njaluk ngene. Heh? Njaluk. Ngene ora ana ATM buka e. Ya kan dikeki cash ngono lho kuwi lho. Pinten? Kuwi. Ya ampun sedaya kaya awak padha kira. Iki karo tangku tuku gapet. Wah, jan saiki
anue apa? Mijuran banget apa-apa wis. Delange ta? Heeh. Butuh, Mbah, butuh, Mbah. Ora, ya wis pokoke padha wae wong urip kuwi kabeh butuh. Ya bener. Apa wong urip wong mati wae isih duwe masalah apa meneh wong urip. Lah kepiye wis kuburan isih dilar dalane kon ngalih, kok ora masalah wong mati. Ya. Yo, di anu capeng gedung bawani. Sapa iki sing genah iki? Mbah. Sing entuk dhuwit sapa? Mbak Tatin. Sing entuk dhuwit sapa? Diroto. Kula. Ya kono tembangane dhewe. Weh. Weh piye? Ya mesti mawon nggih, kula yakin jenengan mesti ditransfer. Lah ya aku wis ditransfer. Oh, lha nggih. Ning sing capeng gunung kan nang kono. Mboten ngersake capeng gunung kok. Lah kuwi mau? Oh iya deh. Oh, cah cilik kok lali. Kakean brutu kok. Wis seket sik. Ya Allah. Eh, apa? Ora apa-apa lah timbangane blong. Disyukuri. Ah, niki, ha. 50 iki gawe dhewe ya ora payu lho. Langke kok. Lah mbok tulisane apik ora payu. Lah ya ora. Ya. Disimpen. Simpen nanti. Mbok kok 50. Ya kene 50 neh. Ya ora ngono carane. Jare mbok kok 50. Berarti ya mung 50 til kuwi. 50 til kok. Iya. Ya ora apa-apa. Iki apa sih? Caping gunung. Oh iya. Wer ngombe. Lah ora entuk. Ya aku gurtakan lho. Parep namani ngono. Percaya ora? Kono enek sing luweh. Tandani Mbah Walio sih. Iki wis tuane sing kaya ngene wae ora tau njaluk kok cah cilik njaluk. Lah aku takon lah parep namani ngono. Apa kowe anggar weruh Tatin ngelak nopo piye? Telek. Aku ki takon lah kira njaluk penawani lah aku ya mung takon lho. Mbok awak kowe nggawa aku wae. Mbah. Mbah. Ayo ditadahi bareng-bareng. Eh. Sembrono. Ya aja. Telek, telek. Iya. Aku gak sesuk nek dijak dalange Yusuf gak aku. Gak kurasatmu ya. Onang kono pengen mik nang ngene pengen mik. Wes gak ora, ora. Ora piye? Saben bengi ngono lho. Saben bengi ngopo? Ora arep omong wis ya, omongke kanca-kanca. Yo, ayo ngrasa ngujo kaya ngono kuwi kok ndak malah. Ora ngelak apa, Mbah? Hah? Ngelak ora? Aku jane ket mau lah nek. Ora nek gak sepi. Ya mimik sik nek ngelak. Wah, ora tegel lah. Mburi kok akeh wedang aku bareng. Ya wis, ya, ya, ya. Aku nek sing legi-legi mah. Lah arepe sing apa? Eh, nek ora arep legi ya. Wis gak ayo sih. Wis gak ayo. Iya. Ora arep joget aku telung taun ora joget jare. Ya. Saben bengi. Mangan dene kok ya ndek daging. Ngopo to, Mbah? Kok ora kuru no saben bengi lelekan. Ayo jan wong kurang turu ki ya marahi gering kok. Mendina lunga kok ben bengi kok duwe daging. Iya. Yo nya. Bocake ngono nek gegedian katut munggah lek kok sing dodol. Apa to, Ndi? Wes to aku wis tau gowo kono kokean numpak dam motor kuwi iso mabur. Oh, balon udara wi ta? Heeh. Ya kayak melu gantel kono ae, Mbah. Wah, nah, ya. Ayo. Yo. Rasa ngurusi kae ta urusane. Ke arah. Nyawang. Cenglengke. Mbah kok ya ora pas. Lha ya kok dadak nyekengke dadine. Eh jenglengane lho, kok dipaske.
karo sing ngendang lho, Mas Sulis. Lah ya pas ngene kok kleng kudune ora ra ngene kleng. Klenge pas piye? Ya engko lak tapasne dhewe. Pas-pas no dhewe. Wah. Kuwi sindan sing kleru. Oh. Mosok sindenan urung pati iso melu nyindan ya kudune mas-mas ku dhewe kok pas-pas no dhewe. Sindan ngendi kuwi? Sindan kono aku kono. Kudune gones ono ya gondres. Eh neng bengi iki njenengan pun neka-neka lho. Lah, njenengan nggo Satpol PP to. Endi? Hah? Ha. Apa-apa. Tukang usung-usung iku. Komeng padake tukang usung-usung. Ya. Yen memajang. Ngapa yang guyu? Lucu nek, ha lucu. Lucu sapa sing lucu? Wis ora engko wae. Cah cilik ya, cicil. Ya sesuk tak gedhe. Piye? Apa? Piye? Mencicil. Lah iya, pancen iya. Oh, wis akonono malah entreng. Lah iki. Lah ngopo nek diakoni? Aku ora melu-melu lho. Si Jarok kena malate to. Ya. Mengkaro. Mas, ana kendangan kok kaya sepeda motor. Tapi ya to, Mbah? Lha duduk. Kaya busine mati ngono. Ya berarti mah elok no iso nirokke sepeda motor barang. Jenenge Mas Sulis. Bronjong. Wah, iya. Eh jenenge Bronjong kok. Oh iya ning kursi tok. Lah, dadi ora tau dibonceng sepeda motor, ra kursi tok, bombeng ngono. Ya moga-moga nek wong nyawer reketan. Lah ngapa? Mbak gawe sinden iki lho. Lah aku duwe kene dijolke kene. Wah. Ora kok ya. Lah piye ta? Emah. Yakin? Emah rasa tape ya. Aja. Engko padake tatin kena kowe mah-mah ngono dicacake kala jana lho. Oh lah nggih niku peternak hebat. Yo. Patasmu he. Eh. Eh. Nek cara sinden sepuh kuwi susuran. Lah jare jare Mbah Waloyo. Ora ora iki wis dilepeh kok susure. Lah ngapa, Mbah? Yo kuwi ra ngomongke. Aku iso ngomongke nek sinden jaman biyen kuwi ora lipenan teng bedhir ngene. Ora ta. Anggo. Do susuran teng bejete kae ngono. Ini panas ngono iki susure ora dicopot ra geganjilan susur. Patas. Sengko bar bawa gek kembang-kembang gek itu. Wis ora sadar iki ya ya. Panas udan nih. Eh? Eh. Piye? Panas udan nalika. Pengen tau dadi. Ora nek mendung kok.
Napa-apa isih cilik iki dikapak-kapake luwes. Loh, cah cilik lho putuku cah cilik umur 4 taun kowe munggah meja ora nggo klambi rahu katrok ngene iki malah mbok ning putuku seneng. Lah coba kowe ora nggo apa-apa munggah meja. Langsung gone pakem kok lek. Dah. Dah. Ana Yusuf iki piye? Oh ya wis ora pantes kok ya. Ya wis cilik ya ora gedhe ya urung. Oh ya kuwi cara dilene agi cemathak. Cemathak. Gembodok urung. Kareng orang kepek ya wis manis. Panas udan aling-aling. Apa kowe dilat aku? Apa wiki omong karo sapa? Pak, Pak Jaji mau tak manis apa dilat aku? Ning yo ora. Padak ke. Capi. Minangkane Pak Lurah, Pak Kapolsek. Iki Pak Kapolsek Semanu barang rawuh, nggih Pak Kapolsek Pelayan sedaya matur nuwun Pak Dan Ramil, Pak Babin Kamtibmas, Pak Babinsa, Pak Lurah. Nggih. Pokoke komplit para punggawa. Nggih. Kasih muni ra nyawer ya. Engko. Engko. Nek wis bubar. Nyawer. Oh iki diparingi pira-pira kok ora trima lho. Lah ya biasane nyawer nek ora nyawer ya dadi piye ngono lho. Aja sok ngono kuwi. Lah piye? Mojok-mojokke piyayi nek ngono iki jeneng. Aku kuwi aku ya sok. Halo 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 ngono kelampekan lho. Ora gatel kok ukuran. Jupuk kok rek. Wis meneng. Iya. Duh Gusti kawula nyuwun. Mugi tansah pinaringan selamat. Pegawai negeri nek tua oleh pensiun, nek dagelan tua mengklo maklamat. Anyar angel golek kok ini angel angel ngene iso ditirokke bocah-bocah go golek duit kok ya nang ya ya. Ini ibadah, kalau aku ngarang ini karo madrang yang nanti keseretan ke biaya caranya menikmati mau kok di YouTube, kudu ganti ambil bengi lah, pek, das ya rasa nganggo rasa nganggo ya rasa nganggo das kok ya orang donggan, orang gundas ini malah murah jana ya mak apa apa wih kok nganggo das murah ada loh sing duwe ndas ora ndek gulu ya ana. Apa? Uwi. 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 Uwi iki waduh gebacok ndase. Ora enak sing waduh gebacok gulune uwi ngono ora enak. Lha iya. Eneng sing duwe rambut ning ya ora ndek ndas. Eh apa? Jagunge apa eneng ndas jagung. Ning ana rambute ya. Lah iya. Eneng kowe, Mbah. Komplit kowe nek rambuté nek sirahé ya. Panganan sing paling penak ning dipangan karo gledhek nek ngadeg angel ya nang. Apa? Ya jagung kuwi. Lah piye? Kaya jagung bakar dipangan gledhek kene nek ngadeg ya babak bunyak irung. Mula sok dienggo pacitan. pacitan ki iso marekke wong edan. Lah iya. Iya, yakin ora jelas snake ora jelas. Snake jelas. Kok pacitan kok marake wong edan iki? Ya to, kula tau kepethuk wong edan. Kok tak takone iki apa? Oh, roti mari kowe. Terus oh iki apa? Iki tahu mari ngono. Terus iki lemper tak takone mari ngono. Terus iki apa? Apa tin? Apa tin? Apa tin? Apa tin? Kok sedita kan iki apa? Oh, anu. Anu Pak Kasiwun. Mbak Tatin. Hei, Mbak Tati takoni. Tak takoni Pak Kasiwun, Pak Kapolsek Semarang. Dijawab, ditekoni, dijawab. Siapa iki? Aku rung pati ngerti. Alah. Hei, napa Pak Lurah, Pak Rano niku napa Pak Rano? Men dijawab Pak Lurah. Ya wis aku wis aku. Mari ya. Oh, mari ya. Edan aku dadi. Telek, telek. Wes ngono.
ngono kuwi mau rame guyonane. Apa sing arep tak tok eling mikir sawan ra ketemu. Sak metumu ae to, Mbah. Ana luwak kok gondol setagen bejane ngawak diundang genduren. Anyar iki tahun baru ganti baru. Kula nuwun niki papan nonton lapangan. Monggo iki acarane lawayang. Sing semisan mesti kena hiburan. Sing ping pindho klebu nguri-uri kabudayan. Iki ana desa Playet. Iya ini ayam uga tentrem. Saben dino lan saben dinten wis ana wong susah, ana wong urip niku boten wonten. Nek lurae namine Pak Rahmo, biayine gagah kaya Raden Gatotkaca. Sopan santun karo sapa-sapa. Nek digawe kanggo aja tanpa dosa. Iki ngono lurah pancen kena conto. Wingi jagone meh siji ora ana loro. Kepingine Pak Lurah mengko dadi meneh jaman sapangku. Menika wonten Bapak Polis le nyambut gawe ora kenal lawan utawa bengi. Karo masyarakat tugase mesti ngayong. Oya-oya penjahat karo wong sendok korupsi. Pak Lurah ku ya luar biasa. Pun ping pindho niki. Ping pindho mulane gek kacek sesuk gek ping telu. Oh lah nggih gek ping telu. Cara penyakit nek pindho gek kacek sesuk mari gek ping telu. Oh lah kuwi. Buat meneh sing dadi tentara. Lah ngapa? Jare badan harus sehat kuat manggul senjat. Wampuh. Arela bisa ana dengan keluarga. Walah demi membela ini nusa dan bangsa. Luar biasa. Abad meneh ngono lah sing dadi dalang. Lah ngapa? Arep cile iki triyang piyayine dikongkon gampang. Masa angel kok aku dikongkon. Monggo nek dalang sewengi ra meneng tansah gemromang. Walah iya. Kancane neng kon peteng ning iki sesuk dadi dalang kondang. Oke, amin. Ya. Gunung Kidul duwe dalang cilik sing apik disengkuyung pokoke ora sah non sewu Mas Yusuf nggih wong aku wis cok nuturi arep bapakku dhewe ora genah ge cok nuturi. Sing penting ora usah kepiye-kepiye sik, sing penting sederhana, pakem dan lain sebagainya. Kemake engko keri, galak engko keri. Nang pun kula dicap, pun kula pun dicap mecici lah. Sing ngecap sapa? Wong iki ora nggawa cap kok sing nggawa stempel. Sing nggawa stempel. Ora bisa diomong. Kowe ora trimo ta nek iki ora trimo. Trimo wae makane men. Wis meneng. Meneng apa? Kuwi. Wis ya. Nat. Tak urus tepen iki. Ora urus karo nang pengadilan ngono. Kayak iki mung kaya ngono kok arep tak urus nganti kaya KTP. Pasti lho, kok mung doneke mencicil lah, kowe mencicil ra? Ora. Kono ya iya ngono kok. Ya ora apa-apa lah, aku ndek moto e. Aku ya ndek moto semono uga. Lah ya wis to, sesama. Oh, waduh.
Wis pokoke gandeng drome duwe mata wong loro pecicil-pecicilan ora. Oh malah do kaya iki ngono jenenge rasul mulane akeh warga sing kumpul. Lah iya. Ayo ndedonga supaya kabur. Amin. Kecamatan Tokapane won playen desa playen muga tansah pinunjul. Amin. Allahumma amin. Monggo iki anu perangkat iki nom-nom kabeh lho ora ning sing tuwa dirombak kabeh sing tuwa kudu dilereni saiki sing nom-nom kabeh. Cara carane bung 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 bung. Sus sing tuwa malah mingkari lurahe. Ning lurahe iku ora tuwa ning dewasa. Sebabe? Lho tuwa karo dewasa iki beda. Ola beda. Dintene. Lho, mosok nek kamu kae pekno kambil dewasa, ngono ya rene. Pekno kambil sing tuwa kae, ngono. Kae sing mentolong edan ki wis dewasa. Ora sing nek tuwa ora entuk brene. Ora entuk kambil ki ora entuk dewasa nek tuwa gawe nom. Nah, nek tuwa ki dienggo wedang barang oleh wedang wis tuwa le ngono. Ora wedang wis dewasa, monggo. Oh, Mbak yo Nadian. Nadian. Ya, Nadian wadon. Nadian wadon. Sarato. Swara sule. Thank you.
niki manusia sindok sak rombongan nggih rawo. Lah kuwi angger srengenge entek 4 losen kok. Oh lha nggih kok niku. Ora apa-apa iki tresna budaya. Nggih luar biasa menika semangatipun. Aku mau mampir ngono kancaku jenenge Sentot kono kuwi. Nah, oh, Pak Sentot iki lho. Mau Sentot kono kuwi. Wah, piyayune gapiak semanak. Nggih. Rasul mburi jajos ambune nggoreng brambang. Jos, aku mbaten genah toni bakmi. Jebulan iki apa? Gur-gureng brambang tok dienggo sesuk ora suguh. Kae selak kesel kae lho. Men, ngono gek di banyu. Eh, ngono gek di banyu keras gowo nang Malioboro. Ayo. Ya. Sokar. Sokar bisa. Sampun pun sendikan nih, wis ora kepotangan meneh. Oh lah nggih. Ya terus niki sing saking Pak Haji Suparto. Nggih. Bubuk Asmara. Nggih, Bubuk Asmara. Men dikancani karo Mega. Heh, Mega medunduk ta. Iki pacare dalange apa? Jenengane kok sembrono lho, Mbak. Lah, aja ngenei sing duwe. Aja ngono. Sing duwe sapa ta? Lah, tak tekan kowe ndi pacar urung? Mboten. Heh? Urung. Ora mau ditekoni pasar kok mendelik. Engko ilang lho, ora gelem aku. Astagfirullah, urung ya. Wis di pasar urung? Urung. Yakin? Yakin. Ya wis. Ngopo nek story kowe gur sok nyolong iso Instagram? Lah piye ta? Kepengin ora? Ya. Nek ana karo nek gelem. Doan. Sing penting saiki sekolah sik. Lah saiki mayang no, saiki mayang sik ora sekolah sik. Wayahe mayang kok sekolah. Karepmu. Wah wis karepku. Nah, kandhane wong ngeyel aja padu karo kae. Lah ngapa ta? Karo aku wae dadi kalah menang iki genah. Lah nek karo kowe kae genah kalah lho kowe iki mayang sewengi ra meneng kowe betah apa meneh kok padu. Ayo karepku kira ya tasah
mikir pacaran sih. Wong kaya ora mikir. Saiki sekolah sih maksudnya iki mikire sekolah saiki mayang gundule atos. Ora. Acan atos arep. Ngene opo piye? Nang ndi-ndi iki gundul iki ya atos. Lah nek empuk gejeglok iso melencok. Lah ya mulane aku bener apa salah nek muni gundule atos? Wis genah rasa diomongke. Lah iya bener kok. Ayo Nduk. Ayo. Nyanyi. Wah, rasane. Iki Mbak sapa iki? Mega. Pacarmu? Bu. Kok jenengan iki kok ya ya. Eh. Marahi emosi ya. Eh, cah cilik iki ra entuk emosi. Entuk wae kok. Marake engko gelis gedhe lho wis. Lah ya karepku ngono. Tenan to. Ngandani kok aja. Wah. Aja. Aja. Aja nyauri kae. Ya wis ra nyari. Duwe utang ya men rasa sauri. Ya wis fokus, Mbak. Yakin. Yo. Nyingkar nyingkur. Aku kok kayak kenal kelambine iki ya. Disimpan. Heeh, aku dhisik saka gunamu. Ya wis ngono wae kok ora. Maune tak kekke kowe kok mbok gak keki. Aku jujur bingung iki kebaya arep tak nggo ngopo. Ya kan dinggo kenang-kenangan tak nangis kok nggon aku ngono lho. Ayo maksud dalang aku yang ngono ki ayo ah. Ngopo nek omong sih jelas. Ayo kok sok mayang ayo nganggo kok yang ngono nggo bayar. Mau padu karo kae wis Senin. Lah apa? Masuk. Masuk. Nek Minggu ora ora masuk. Iki Senin masuk. Ayo. Wiwitane nyingkar nyingkur. Eh ngapa guyu? Apa-apa. Ada yang lucu? Ora ono. Pak guyu? Aku ngentut. Kae jenenge dalang jujur. Ora jeneng aku ora ngentut kok mbok yakin. Oh ya dalang goroh. Dalang jijiki kuwi. Ngentut kok diomongke. Eh, ora ngentut ya. Lah ngapa? Omongan mburi ku krungu mburi mbok omong apa ngono tak guyu. Ngono jane ora ngentut. Mbok takon mburi ku wong ora mambu kok. Ke mutan tuh oke katutan minggu tilai jazal telas rawi wah lah wah rapopo ora kok iki gur gawe gawe apa kok iki piyayi resikan ngono Mas Yusuf iki heeh resikan alah kandringe ora isra nang apa-apa ta iki tak yo resikan cok das adus kuwi weh iya aku nek gelem ya adus mongko yo ra gelem adus mongko agek kok bawa heeh oh tak sikok ngono e kempet kok ora mesti milih dikempet. Heeh. Kok dadi tape? Pilihan itu bebas. Oh, ora apa-apa. Ya kok nek dadi tape aku sing dodol. Engko engko jenengan banyune ya. Lah, ngen loro untu. Apa banyu tape iki marai loro untu? Weh, nyatane tanggaku njur nyonyor kok. Ya, ya. Ayo, Nduk. Lelampahan kakawuri Niki suarane landung aku gumun. Lah ngapa nek gur kowe suarane landung napase landung ra gumun wong tandonmu angin nono lah iki. Hei, maksud lo aku ra nggawa kompresor lho. Susu angin. Apa ini gede?
Arep melu-melu ya. Ora apa-apa, aku yo ndek melu-melu. Gue melu timbangane bisa glundrang, melu. Mulane ku. Aku ki biyen yo semene iki lho padake. Oh lah ya tenan biyen yo semene iki nang kanginan kok dadi semono. Angine mlebu teko ndi? Ayo. Ayo nduk. Ya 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 ya. Wis rasa. Tresno tulus natyan nengku bekas moro. Pak tumpak neng. Eh, are numpak iso apa? Jaipong ora are numpak. Numpak mbak iki ya? Omong. Kok senengane ngono to, Mbak? Dadi niki. Aku mau muni piye, Pak tumpak? Tak tumpak. Lah iya tak tumpak. Lah iya suara jaipong. Tak tumpak. Heeh. Kok tak tumpak? Lah. Iki nek diterus-teruske dadi ora karo-karuan. Ayo. Sesuk aku nanggap Mbak Tatin. Ngapa aku gak? Tak jawadu. Oh, aku sing nyewake son nek kowe padu karo. Gak. Selak padu. Mah, tak tombok, tak tombok. Yasmin kemon.
Beker bareng lah. Ora ento. Padake munyuk aku. Hae. Samboyo mau lho. Ha kok beker? Samboyo ki jaranan, nang kono isine ana singa, ana macan, ana banteng, ana munyuk. Ana celeng. Ana yo an celeng yo ana. Celenge biasane ireng to? Heeh. Sing nggo klambi ireng sapa? Telek. Napa? Nyemoni aku ae padake. Mbak tersambak kelas 8 di Mbak Mbak. Lah yo ngajeni yo. Yo ngajeni yo Mbak. Ora apa. Oh nggih. Oh nggih, berarti aku di Dimas ra apa-apa yo nangis mono iki wis aku dileng ngono jare kok. Iki mau yo ana pamundutan meneh. Napa Mbak? Nek ora ana wektune dipinangkani gara-gara ra apa-apa. Nganggo sing ngomboro ing alarang, alarang ngono ya. Sisan mawon. Oh, oh. Ngelanggam nyimil ngomboroin ngapang-ngapang kok tak berkibar wih lagu nopo nih kuri ko anu kayak gila sih siprat siprit seripat seripat seripit oh iya wah ini galak apa ya lo ye wah ya kok tak congok ya donan iya kita juga mau belantai ah oh iya nanti wih mukanya kayak muridnya wong faihung karena wong iki beda-beda ya karo sing gender kowe. Oh iya. Oh lah nek kuwi ya sing gender kuwi. Kuwi kowe eh wedhus rega 13 ki dinyang 800. Anek kuwi blantek uang barang. Ga mulih nah. Ora ngerti nek tuku wedhus ki sak srintile. Lah piye? Aku nek adol wedhus dibayar termos. Ya ora apa-apa aja kaya tanggaku barang wis sugih iki malih. Srengat biyen dhek isik melarat gurat-gurat ngene. Lunga. Tenan saiki bareng wis sugih iki tenan. Anu, ibu mau pergi. Oh. Awas. Anu dipasangin pateni TV pateni, mobilnya sok dipanasi ya. Biyen dhek isik melarat. Yo aku arep lunga aku mepe gogek lho aja lali. Lah ya nek wong duwe rak ya saiki dadi duwe ngono. Weduse dibir-birke. Mongko mengling gaduh kowe gudiken kae. Gek engko adimu kon glepung ya ngono. Yen dek isik melarat ngono kuwi saiki wis mati wis. Dipinangkani langsung mawon. Nggih niki kalian Mbak Meleh mboten, Mbak Sindian mboten. Oleh Mbak Anggi. Ya. Mbak Anggi beda nek Mbak Anggi. Mbak Anggi. Beda. Endo kene tak gaweke dalan. Tahu wah. Alah aku mau munggah kono ora mbok tulungi lho. Weh lah nek munggah ki ya iso dhewe. Heeh. Maksudnya piye nek mudun? Weh mobil barang ki malah bahaya sing medun katimbang munggah. Kok iso? Weh lah sopir ku lu ngayal tak mungi munggah patok ngono ke to. Nganggo piro iki? Siji nganggo papat aku main kuat to. Nganggo siji ono kok ngene. Mana ono ngono kaya ngene kok gur nganggo siji ya nganggo papat aku ngono. Nganggo papat ya ora kuat. Malah keplorot. Terangane rasa siji ya karo papat. Oh lah iya. Ya. Ya, sekeng dalu Mbak Anggi. Mbak Tati. Jan. Nek iki ora akeh omong. Akeh wae nek ditutuk. Ora maksude ora akeh omong sih jaru sing mau ngene. Ketake sajake kenal sing Mbak siapa Mas ini? Mega mau mbangane Anggi. Lah iya. Eh bener nah. PDKT ya? Wis ora usah ditanjut-tanjut iki. Iki meneng wae ning ngerti-ngerti gur lap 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 lap. Lah makane kuwi kula ngomong ora akeh omong. Penting daging. Lah iya. Aku mbiyen ya sakmene iki lho, Mbah. Halah. Halah iya iya wis gek ora bawa.
Lah ngopo ta? Nah, aku biyen yo tau cilik padak. Heeh, saiki gedhe. Saiki gedhe. Wah, sepene. Apa omong-omong iki mau dadian? Pripun, Mbah? Menika ngaturke menapa? Manut manut dalange ngene. Dikenadai oleh Mbah Waluyo. Nadai napa? Mbah. Nah, wiwit iso omong wisan. Sripat-sripi anu ku lho, ngambur. Ngimpi. Oh, ngimpi. Ayo. Ngamboro ing ngawang-awang ora usah dipalarke dinikmati suarane. Lah. Oh iki saking mareme ya ya. Lah ya. Bebasan tanpa tapi nyecak semen ini nembang no bawa ya isik lambinnya biasa yang kira serada pinter sidik no kalau bawa ini lambinnya diincas incas lagi le bawa nengkin ini lambinnya iso tekan perapatan lambin lambin apa? Lambin sumur aku jane ngantuk iki, Mbah. Eh? Aku jane ngantuk iki. Lah piye arep bubuk iki? Kesel mawon sekolah olahraga kate esuk. Kesel mawon. Ya ora usah sekolah. Kae nek ngantuk. Sesat. Apa? Mau mau ngomong sekolah sik rasa yang ya kan bareng sekolah. Ora entuk sekolah. Lah kowe ngantuk kok. Kudu semangat no sekolah ya semangat, mayang ya semangat ngono. Ya ya ya. Gue naik di kandang nikah yo, gue bu, ngono no, gue mbah, mbah kudulmu. Wah, aku mau naik ngantuk karena nolah nengen kok. Ngapa naik nengen? Neng duit gue lo amplop gue lo tegas. Gue lera ngantuk joko amplop gue lo kok ndak. Ndak mbok jupo ta? Oh, lan curiga pak, mulane aku angger redere niku mesti ngira aku tak ngadepi mbah. Nah, malah kok kan pikiran ndak. Ngantuk bar kene kon sekolah sik rasa yang-yangan ora ngerti po aku sekolah ro yang-yangan ora yo meng guyon ya pacaran ki entuk ning urung wayahe nek kaya kowe iki lha urung wayahe wong agek mayang kok kon pacaran ya ora wayahe mateni dalang ciliki pira to aku meh weh aja dipateni dilang entupe weh gak godolan. Ayo sekarang, setengah siji, jam siji. Ya wes. Kijing ngapa kijing? Ayo Mbak Anggi. Miber ngideri jaga. Senengane cak nyenggok-enggokke basa Jawa iki beda. Aja kaya kancaku. Lah tak kira ngono gawe ampen jebule. Wong melik ki hang gendong lali ning nek kancaku lho hang lawong lali kuwi hang melik kuwi hang gendong tenggok. Beda ora ngono kuwi carane iki. Nek basa Jawa iki disusun sing apik. Nggih, wong nggih. Ayo lho. Lah tak kira munggah, tak kira munggah ampen jebule munggah dhuwur ampen. Munggah gunung. Iki mesti bayangannya beda, ta? Beda wong ora padha kok. Munggah gunung iki munggah endi, Jan? Gunung endi? Semeru. Semeru dhuwur amben iki nek gambare Semeru ngono lho. Terus diunggahi ngono lho. Waluyo. Waluyo.
ini dateng pecodot kaya menurutnya aku terima medun lho wong wis dibayar wajah karena apa tuh mbak lo ngandaknya gunung kok teng pecodot lah nek gunung gak pernah teng pecodot lah matune yo katungkul ngumbar gagasan satemah digawa ngidul ngimpi wih rak yo di lah yo ngimpine nang kidul kono wah aku nak udah kalah kinowo non aku duduk ya udah duduk aja biar bokongmu kanggo ya tak duduki lho weh tak duduki lho emoh ngora kanggo semuanya kan orang gendoda orang ngomong aku jane moh saru lho mbah ini gandeng lah kulau ya emoh lah jenengan wak jenengan wak wis gara seripa seripin ya ya seripat seripat lembian kudu apa gelar layar tancep donobar oh ya sapa-sapa ya dijen kepenake padha sami dijenake ya iya yo dilanjutke yang lain ngajak ya iya gua apa siapa yang lain wah sih ini ngajak iya untuk di daulat ngajak karo dengannya Mazda iya iya mie dicekel piye mik mik apa mik nek wong tua ngarani mik ini mik oh
Lah kowe tuwa apa enam? Tuwa. Berarti mek. Arep mek. Aku wis gowo. Aku wis gowo. Aku nganggo mekku dhewe kok. Arep mek ora, Mbah? Ya wis ngono kuwi pokoke kudu. Oke, tengah-tengah. Eh, biasane kowe cok pengen mek lho kok ana Yusuf kok dadi aku wis ora ngelak ora. Mas Yusuf, iki kula duduk ta kan delok streaming Ki Yusuf niku. Ternyata ada 7000 lebih. Itu baru sama Mas Yusuf tok belum yang channel lainnya elok tenan. Ya elok tenan kok. Nggih. Dalang koyo ngono kok ya edap-edapi ya. Lha ya koyo ngono lho kurang kepiye wong. Wong sisan dalang celeng kok edap-edapi ngono. Wah muni dhewe lho. Muni dhewe iso nek kondang dalang Ki Yusuf celeng ngono. Ya aja ta. Ora ora mungkin. Naudzu billahi min dzalik. Wah. Ono sing sadu wae. Ya mau ngarani ya mau ya menangkani pamudutan mau saya ngurut jeng ini dilanjut ke goro-goro ya ini wis berarti jeng ini megdalem pun dalu pun esok malain langge langge matur sembah nuwun Mbak Tatin kali Mbak Waloyo ya. Sakit pinanggil sana sewekdal amin matur sembah nuwun nah yuk terus ke lakon sih ya ayo terus ke lakonnya dewe oke ganepe anu panitia ya Ganepe sing 50 wau panitia. Ya. Ayo nduk neruske lakon. Yo, nek sakwene neruske lakon yo ayo ndungokke para leluhur dalang, para pepundhen dalang. Yo. Sing wis sowan ana ngersane Gusti Allah. Yo, khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi iki sing ana Nugroho, wae laruhi para pepundhen dalang sak Nuswanto Al-Fatihah. Nggih matur sembah nuwun ya. Ayo nduk neruske lakon sik. Ya ayo mak tak didake. Sate pandam sumulo amedangi. Jroning pasarean. Ngenani wadana remu-remu sang brahmana ku. Kabyar saning roji sang brahmana agung ganti aku capo mapan wonten ing rebat kepanasan anenggi kelurah Bagong ngamir merbegi lamaran garing sang raden Antasena wonten ing rebat kepanasan saya kompak anggere seneng ngene anggere ngene iki seneng aku lha iya saya kompak iki lho le nyuwiti ya wis angger adalah arek ngeburke petruk wis ngemut driji gak karek nyebul ngono lho nek karek petruk keplok ngono arek nyebul wis penak era sepene ning arep ngono ora dibayar lho iki wis ora sah nyentok kuwi sik. Yo ngen rodok suwe sik.
ngen luntur cece paribasane wong sing nyungging wayang ngantek wayange lawas men luntur cece sik wis ora sah nyentok kuwi sik ya mergo maoni kuwi mau kok ya senare ora suru opsoryo wangine wis teko piye eleng wis opo ora sida lumawon kaya wong dina Waalaikumsalam. Ayo wes jane sira. Wah, kahanane bawe ro ngene iki. Lah iya, nyenengake, nyenengake. Ki mongko mburi kana isih lapangan jembar. Oh iya. Ki sengaja to kok tengah-tengah men sing penonton sing oleh papan mburi dhewe men ora ndacak. Ngono ya, Truk. Lah iya, heeh. Lah iya, mesti. Iya, mesti, heeh. Mesti melu. Ya. Men Bagong seneng Truk, ya nyeneng ke atine Bagong. Ora yak iki Bagong kudu aku. Lah iya, aku ngomong ngene iki ya men gegojekan. Ya. Heeh, ora apa-apa. Aja dipadake kenyataan. Kenyataane ya ora kok. Ya, ya ora apa-apa. Heeh, jan wis. Ya gone awake dhewe saya kompak. Lah iya suka nedha kok. Suka nedha. Eh, lah lah apa to jenenge iki? Ansor laras. Wah, alah. Iya. Lagi arep ngonekke anu mengke apa jenenge Surup Surya mangke. Ora ngira ya. Kek kesenian apa iki? Ya wayangan kok kesenian apa? Eh, aku ya mung guyon, Truk. Lah iya, gegojekan kena pari kena. Lah iya, heeh. Kenalke sinden, Truk? Oh iya. Mas sindene Bagong isih enek siji sing kudu dikenalke. Kenalno dhewe, Gong. Iya, heeh. Lah iya. Gawane anu gawane bapak gawane bapakne wis ora ya iya wis ora sah no wis ora sah tak mangke kok ndak go ribut no la iya la jenenge iki kowe kok senengmu sak ora la iya to la iya heeh ya heeh awas sanggre nang anak job nang ngendi ya lambung ae suara la iya. Ya ana mega mega ya menengah sik pol urung rampung lah ku omong ya biasanya aku omong mega ana kene iki mburi kecil cangkeme iki to santiman menen ora usah do nyangkem-nyangkem kowe iki eh aku ya meng guyon nek nang panggung ngene iki aku ora nganu sapa-sapa ya iki sengaja tak baleni mbuh ping pira wae iki men teman jana lo meneng koran dadek ke apa-apa sak bar-bare iya jogo kabeh-kabeh jogo kabeh-kabeh iya iya wis matur nuwun iki dinganekke men ora anyep iya nganggo Bagong jungkluk kuwi melu anyep ya iya ora apa-apa ngene iki men ndangak ndase ngono lho iya karo turu ngene iya ora apa-apa iya
Lah iya, ana pamundutan le. Ada ya, iki ana pamundutan saka panjenengane Mas Sutek Jakarta. Ya, oh lek Sutek. Heeh. Kentun salam kagem warga dusun Jeruk Legi ingkang nembe tirakatan satu sira. Ya. Mugi-mugi sehat sedaya. Amin. Heeh, kagem grup Mas Da Yusuf kelawan Wiyaga. Ya. Semoga makin sukses. Ya, sukses. Insya Allah sukses. Ya. Nyuwun lagu Sesi Deman. Ya. Rasah diwaca tulisan berikutnya. Abon-abon TF besok. Ya, lu kok seso. Iki posisi Jakarta. Oh, ya ini kirano ATM buka. Bergerak 24 jam. Ya. Iki gara-gara ini kok rada esok. Oh, esok gundulmu atas we. Semloro kurang ya. Oh iki Pak RW WA. Oh iya. Nyuwun sluku-sluku bathok. Bathok. Sluku-sluku bathok. Oh, bathok maoni. Ya. Heeh, ya. Piye? Apane sing ora digawe? Tak ngene blantar wae. Iya. Oh iki ya request ka panjenengane Pak Yoto Kokap Kulon Progo. Oh iya. Apa ngersake apa? Sesi Deman. Oh iya, terus ana apa neh? Tak wacane WA akeh. Oh iya. Iki saka kru streaming. Heeh, saka Mas Peri. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula ngadya badhe nyuwun tembang Podang Kuning. Oh iya. Wis urung mau. Urung ta? Ya, ayem. Lah iya. Mau nggon amplop ya ana sing ngresake Podang Kuning. Ya. Menika kula aturaken dumateng warga Prayen Gunung Kidul mugi tansah pinaringan Bagas kewarasan rezeki ingkang berkah lan barokah lan kagem masalah mugi-mugi tansah pinaringan sehat lan tambah susah lan mugi-mugi sak mangke saged tenanggap panjenengan. Amin. Nggih, kula dongake, Pak. Wong asine ora nganggo ngono. Ya mbok menawa. Oh iya, Pak Ngadiyo. Kang Ngadiyo. Matur nuwun. Oh anu mongke ngimpi nggih rekwase. Juragane bakmi sapa? Ki Surawan. Iya. Mas Surawan. Ya. Wah iki oke sing do nobar. Oh iya. Mbah Darmiati yo ngersake lagu. Lagu apa kuwi? Seka London Inggris nyuwun fragment ketoprak. Sumentene dandeng salirane dipun jenenge menika Tatin karo Mbah Waloyo. Wah, telat lagi tak waca iki. Ora apa-apa. Ya liya senes. Ya liya senes piye? Liya wektu, liya dina nek ana bintang tamune Mbah Waloyo karo Mbak Tatin. Ya dipinangkani wae. Ya wis transfer iki. Wis 200.000. Ya sing kon pinangkani Pak Warisa karo Mbok Warisa. Ya iki gandeng. Gandeng iki isih rada nuwun sewu iki padha meriang. Oh iya. Wis kapan-kapan mawon nggih Mbah Darmi panjenengan menika Mbah kula. Engkang sanget kula ajeni dadosipun dipun ganti ya dipending ya. Mengko gek jenengan nyawer meneh. Ujung-ujunge ya ngono kuwi. Lah iya. Diano ya apa neh monggo namplok ngono ya ana nyidam sari dadi ati ya ana ana iya rujak jeruk ya sambang dalu ya rujak jeruk biasane keri ya Sesi Deman se. Ya sapa iki gandeng sing njaluk ana deke mega ya dideke wae ya kok dideke nganggo kren ya padak ke tiang listrik wah iya kuwi penguripane wong akeh tiang listrik kuwi penguripane wong akeh iya lah iya lah iya yo ngaduk mega ya ora kripten kripten ae pusaka ya kaya sing Jupiter wah karang aku ya wong sarwa ora duwe antek gur ngurusi apa wah gadung kulmu melocot ngurusi apa jenenge kowe iki dadine jok lali nganti ora tak ganti. Oh lah iya malam dek ga nggih malam
ki Mas Dah. Heeh, gak wis gak kono omongan aku tak maca WA. Kowe iki ngapa kok ket mau jane nyebut bapakku barang ki ngapa? Lah nang kono mumpung nang kono wong biasa. Lah ngapa e? Lah biasane ora tau ketok. Bisa kayak orang ngetok kuwi. Lah ngapa pene? Ora ngapa-ngapa. Aku ki omong karo gareng, piye? Rang megawan nek nanti-nanti mesti ngejak ribut lah, ribut sebabnya masalahnya apa ribut itu jenengnya bapaknya ini loh telet lah ya cian hoa tau lah ya nah, orang ngejak pak ribu ya orang mangkat ya ya anu apa jenengnya sisi demar ya sembah mbuh orang ya engkau gampang nenek biru-biru nih wiwitan ne lah iya man iki ben saben mayang mesti ngene iki lah iya arep nonton YouTube silakan ya aja ngono ning sing diadepi iki penonton akeh ngene iki lah iya hang derek se ragam bedok dhewe. Ya ben ta. Teko ya keri dhewe. Las. Sengak saiki omongane. Sengak ora diakoni ya. Diakoni apa neh? Ya wis tak akoni wis. Lah koni ngapa? Lah empo jare kok. Lah ya empo. Lah ya wis tak akoni men ra sengak. Ya. Awu. Bagong iki ra iso bawa sing iso iki meng aku. Ya. Ora Mas Dah. Penggirong liyane aku rapik lho, Gong. Telek. Arep nyombongke lehmu dadi juragan kayu. Senengamu wae ya. Ya. Apa iki cakepane? Sowan. Hah. Iya, Ro. Wah, iki dadi bintang tamu kok jumeneng wae. Bintang tamu apa? Hah? Bintang tamu apa? Bintang tamu peniti suan menyangkut gede gede nih gue lho ya santai baik sak gelemku ya ngusung ngera santai aku kok sing repot kono kon pak akoni kapok weh panggil ane aku ya ora apik. Iya ya nah. Ya. Aja ndang. Ngapa? Tukange kaos ki ndi to? Kaos. Nek sik di serem Mbak Anggi anjur sik dikeki kaos Mbak Anggi. Sik gawe jeneng Mas Dah iki ora usah dikeki utawa apa-apa. Eh. Gus Agus. Gus. Eh, turano siji sing. Tak baten ket wingi kok ya ora krasa. Eh, ya engko aja langsung beradat mulai. Tak naik bagianmu wes. Cacet ngono lho. Eh, 80 dadekno 75 ya. Panggo rega iki piye? Hah? Panggo rega iki piye? Sing bayar iki aku lho tegese iki. Oh, iya tenan. Wis santai wae. Sing nyang aku etungane ning kene. Ya. Ukurane apa ukurane? Triple XL. Sak karepmu. Oh iya, lakone anu lakon ukurane apa lho? Apa S apa apa M kowe? Telek. Telek omongmu. Eh? Telek omongmu. Aku ora omong telek, aku takon ukuran kok malah. Iya, telek. Tenan. Ganti jok 40.000 pul. Santai wae. Sesuk neng Sorasem gampang. Ya.
telek yan gran buri kan apa ukurannya takoni tenanan kok apa yo S ya ya S ya lo tau jadi kelangan ngoro-ngoro kowe kowe swara we eh S ya siji sing sing ora nyep yo janot ba swara kurang permana ing wasesa ngumro yo kowe gong ha ngumrung siap yo ha ngumrung ha ngumrung unggah no sih deh, ora iso wis mentok semene nek kon ngungrung lah ku iso ora iki ketrucut wis sing tenan to wis gak kowe wae to ngungrung marang bendoro tiyah sulis jawa bicara ngencangake alis terus tresno S ya S halo Muri S ternarene ternarene kok lebokno kulkas neng dadi es ya. Engko tak oncalke kono wae dadi es kok. Em gelem ora kowe? Gelem. Apa ya karo arep ngeki to? Tenan ya. Alhamdulillah kroso. Ya. Walu ya ora masuk kowe. Hah? Nyonya, oh ya, makasih. Ya. Heeh, kowe. Kowe. Em, dawa lho. Em dawa ora cendhek. Oh, halo. Iki nyandi wong iki ora. Nek cendhek aku nang kok kesiliren. Kesenengan sing delok. Sing dawa. Yo, es nek ana. Heh. Cemplung nang kulkas e. Ya, es. Em dawa iki. Oh, pindu ya ora apa-apa Pak saiki M sesuk S ngono ya ora apa-apa kok. Hmm? Ya karo sisan. Sisan. Bapake. Lah ayah endi ayah? Ya. Ki kowe. Dawanan. Nek ora cocok ro gambare gantinan raimu wis ora apa-apa. ngeraik kayak ngono iki iso. Dosa tanggungan. Ya. Luwih becik patinunu. Thank you.
dipun sik ndak keroyok laler. Lah ngapa? Neh. Njipuk lewat kene lho njipuk. Citoki ganjil. Oh, padune we kok. Sijine. Jare. Sijine. Lu pisan. Kok kayak gini. Oho. Pisan ki apa? Ya. Pelek. Sijine. Mila ibu yang ngendika. Pisane kayak menak jadi ribut wae ngono. Apa? Ya. Excel. Manut ora ora sedeng. Excel wae karang awake gedhe. Gawe malah ribut yo. Tate rasa lho. Karpe. Cendhek wae Jawa. Ana kota gedhe. Sithik ragate sithik ragate padhak. Ya. Sok kali wali ning sok manis. Ya. Jeru Mas niku Mas. Ya dadi bintang tamu weh. Aja kok ndak ribut weh jare. Ah, lha wis. Iya. Lah iya. Urip anakku. Cipok kayak anu Pak E. Ya. Makasih. Ki kayak rono sih aja lugu sih. Ono lo. Eh, tinggal kana. Ya. Mas Adit sapa?
Nyaya. Aja. Prasopan. Prasopan lho ya. Ya. Mulai ya ribet kowe mau kok. Oh iya. Nyaya. Maksudnya iki ayah ribet ngono lho. Oh ya rong teko kok. Iya. Karepmu bot ribet. Ya. Lah iya. Lamor gerar mor cok. Iya, sampun Mas Dan. Iya, sampun. Ya wis. Aku tapi. Santai wae. Wis engko wae keri-keri. Halo, ora usah bayar ya? Ya wis. Wis aman kok wis tak jawabke. Ya. Ya ana pamundutan, pengen yang mburi sik pesen tuku ana. Ya. Mas Dalang minta lagu jam bualas yang nyekar Pak D. Rusbanti kelawan Ibu Lia saking keluarga besar pelayan sawerane pun kula titipke Rusbanti ya kene engko yo tak kake Bu Lia ayo jumeneng Mas Mas Rusbanti jumeneng duet karo Bu Lia ya jumeneng ngadeg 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 dianu kebogir Dane. Apa? Mbok yo ora anyep ngono kowe nek wis di. Nek wis diunggahke iki ora anyep. Mosok anik blorong ngono. Iki masa depan. Iki nyi blorong mimpes. Oh. Pak Jati nesu lho Pak Jati. Tahu aja deh. Ya. Ayo Pak D. Kayak lagune kepiye wong ngerti kuwi. Ayo padha wae. Jam bualas kuwi. Saisane. Oh, biasane sok zaibong. Ayo. Aku nek ngene iki bleng. Bad mood. Bad mood. Mula anyep. Bete. Bete yo. Bete. Wong nyanyi ro adine iki rasa bad mood ngono wis. Ya. Ya. Ora ora. Siap. Thank you.
ikhlas tak enteni kandhane sayange wis duwe bojo loro nanging aku wis kebakut tresno sampean Islam loh. Oke, oke, sae. Oke, alhamdulillah. Yo. Pak Abol. Non. Bisa kita salon. Salon pas. Kayak perawatan sesuk. Ya. Di anu suntik ireng. Awas putih, Pak. Ya, ana apa neh, Le? Ana anu. Ana tamba ati ya saka Pak ngati apa ya kok ya nang mengko wae sih ya sambel kemangi oh ya sapa sih anu Mbak Anggi ya heeh ya di gawe sing greng mandurangan to oleh ya kon jumeneng oh ya heeh lah ya heeh ya ana apa neh saya tak boleh aneh oh iya oh iya imbang ada katresnanku ya wih siapa sih nganu niku Hongkong orang maksudnya sing kon nganu Anggi oh iya Mbak Anggi ya si Sanke truk oh lah iya lah iya si Sanke kenapa niki sambil kemangi sambil kemangi ya langsung mawon nggih langsung mboten sah bolo langsung ah ya masa ya wah ya ye thank you.
karuan lagi. Ya, saking siapa mangke raruh. Ya. Sisa nimbang ono. Oh ya, sisa. Eh, kose. Ya. Sing mangke nimbang ono katresnanku. Ya. Iki nggo mbakku sing ana Hong Kong. Oh ya, sedulur magetan sing mapan ning Hong Kong. Ya muga-muga tansah pinaringan sehat pekes waras. Ya. Spesial. Ya, ya. Men bakong anyep. Ya. Karo lungguh aja. Ya ora apa-apa. Sing klasik-klasik kan. Oh iya. Lah iya, imbang ana katresnanku. Ya. Ya kapan-kapan. Oh iya. Cocok nek dituku. Iya. Tese di anu. Oh iya. Yo, imbang ana katresnanku. Tindikane koyo gegarane wong akrame ngene. Iya. Yo. Aja nglerokke, Pak. Kangge apa? Hah? Mboten to. Mboten langsung, mboten mawon langsung mawon. Bagong anyep truk wis met sak karepe. Mikir apa? Mikir beban hidup. Oh iya. Kan ya wis jam 2 seperempat. Oh iya. Yo. Salah kuwi son, Bapak. Yo. Saben dina gandeng waktu wis gagat bangun. Oh iya. Wis ora wengi meneh. Iya. Gegojekane disambung sesuk tanggal 31. Oh iya. Lah iya. Ayo sowan Bapak. Iki kok kaya ana perkara sing kudu dirembug. Ayo, mbok menawa arep ngrembug. Anggaran tanggal 31. Wah, ora aja sak kaya ngono. Oh iya. Kaya arep ngerembuk kaos ya etungan kaos rong buah mongke lembayar kepiye. Oh ya wis gampang nek aku kuwi sebagai
sing produksi kaos karo sing bakul kaos ora masalah. Iya. Ngerti rekasane kanca-kanca, ya. Kira ora ikhlas tak bayare dhewe, Mas. Ya ora apa-apa nek ketu tegel tenan tak bayare dhewe ora. Astagfirullahaladzim. Mbok ya ora apa-apa tak. Ora usah dibayar ya kanca-kanca. Tak bayare dhewe iki ora apa-apa. Kanca-kanca ki nek karo kowe tak omongi. Ora apa-apa ya, santai wae. Ora usah dibayar wis to. Eh, engko nek mega bayar ora ditompo. Halo, Buri. Wah. Suarane Mas Agus. Oh, nek mega bayar ora usah ditompo. Ya. Ya neng. Ya neng karo kok langit. Oh. Kresna ing Durawati sarawujeng andika Kanjeng Koko Prabu ingkang arahi ngaturaken pasegan panakrami mugi kunjuk marang rasa paduka Kanjeng Koko Prabu Durawati pengayoman kula wonten ing madya padha prating belahan Koko Prabu Sri Bathara Kresna nggih Nyai Prabu sakarang kok bombong ing penggalihipun ingkang para kang Durawati tidak wonten ing Murjeng Amarta asung pasegan panakrami sampun kula tampi karya bombong raos ing penggalih mboten langkung salam tak limipun ingkang mugi kunjuk marang ngarsa paduka Yayi Prabu Puntadewa. Nggih Prabu. Inggih Koko Prabu kula pundi Sundhaka Pangliga Murda. Pamawah ana kabagyaning gesang kula Koko Prabu. Mboten langkung kasekecak ingkang langkung mrayogi rawujeng andika wonten ing Projeng Amarta menika. Oh inggih Yayi Prabu sampun mboten ngrang mrayogi.
Arasna kakangku, sarawuh aku ngaturake basaku katuru. Werkudara ya ndak tampa, pangestuku wae taman ana. Yo, tak gegem dadake jimat. Prayoga nggon mulungguh ana ngarsaning bareng kakangku. Yo yo. Kaya wis ora kurang prayoga, prap naring pun kakang ana ngarsaning Nyai Prabu Darma Kusuma. Werkudara. Yo. Poko Prabu nadring kang rayipun Arjuna. Ngaturaken sembah sumungkeming mangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Arjuna ya ndak tampa pangestune pun kakang wae tampan ana. Inggih. Kula pundi nggo jimat maripih dayen ana ing kasantosan kas kecakna ingkang langkung prayogi arawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna wonten ing negari Ngamarta menika. Koko Prabu. Iki kok ora kurang kepenak praptaning pun kakang ning Praja Ngamarta. Arjuna. Koko Prabu sak mangke damel kejut ing penggalih manahipun ingkang rayipun Puntadewa sak mangke paduka rawuh wonten ing Praja Ngamarta sengkan-sengkan datan pepuyan tanpa paring coling sadèrèngipun Koko Prabu saestu ingkang rayi nedya nungsung pawarta menggah wigatos menapa ingkang dados sabab dene jengandika Koko Prabu rawuh wonten ing Praja Ngamarta menika Koko Prabu Kresna Nyai Prabu kula wonten paringa dawuh kadhereng srawuhipun ingkang ngaraka ing Drawati kelawan kadang-kadang kula para Pandhawa menika ibaratipun sampun mataun-taun mangabat-abat pendhak-pendhak ingkang ngaraka menika wonten menapa-menapa tartentu kemawon mesti kula kedah taren kelawan paduka Nyai Prabu sak kaloron nggih menika kelawan kadang-kadang kula para Pandhawa samangke kadhereng srawuhipun ingkang ngaraka ing Drawati menika bebasan menawi mboten catur netra kan kadang-kadang kula para Pandhawa menika bebasan wastra lungset ing sampiran saras punggung lautan manahipun ingkang ngaraka ing Drawati kadhedhe mboten komplit gesang kula anggen kula nglampahi gesang menika mboten saged kula lampahi kanthi lair lan batos namung dipun sababaken kula menika mboten saged apan catur netra kelawan kadang-kadang kula para Pandhawa mil sak mangke Yai Prabu sampun dadosaken kejut manahipun paduka Kanjeng Yai Prabu ing Ngamarta sak mangke sawanipun ingkang raka ing Drawati kok tartentu namung badhe papan catur netra pirembagan bab tata kaprajan lajeng sanes-sanesipun Yai Prabu Yai Prabu Darma Kusuma matlangan ing kalanggiwan kelera pandan wawancara om tenan lera kagon ing surem sorote tanpa padhang kasor lan majaring panameng kekono dasaring mangsa katiga katrenjuh rawipun sanggang manik maya dumrajekan polaraban kangge mula Pandhawa mula sering sapa Kurawa aduh pukulan manik moyo pengayoman kroning Madyapada sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi pun Darma Kusuma tadah wadono pukulan ung mastuna mesidam sekaring bawono iya wayah ulun Puntadewa wonten menapa jengandika
rawuh sengkan-sengkan pepuyan sengkan-sengkan datan pepuyan wonten ing Praja Ngamarta menika wonten migatos menapa kulun Puntadewa wonten maring dhawuh distun temening atasi panjenengan niki dewaning para dewa teka keplayu saka kayewangan Suralaya ingkang dene sak mengko disababake saka ya kuwi pokale ponakawan kita atmajane Kakang Ismaya ya kuwi si Bagong ingkang mutah-mutah kepingin mangerteni sapa to sejatine Sudarmane sapa to sejatine wong natuane nanging panjenengan wis paring katerangan sing gumathok lan katerangan sing lahir batin katerangan sing bener-bener pancen bener kedadian ya kuwi mergo Bagong kedadian saka ayang-ayangane Kakang Ismaya nanging dene sak mengko Bagong boya percaya Bagong tetep ngeyel kayewangan diamuk karo si Bagong Puntadewa adalah jaket diubat oleh jaket pangis tungkoro warkudoro opo kresno wagang gubi kae Bagong kae ponokawanmu iya nek ora tok elek ke mengko mundak ngeyel bae wah jaluk kawin Genjang alasri sang mawi kandrung sabaran katulah bukir moyak layak saking dias balewur ngandel tidak ngandel tidak kamu ngandel tidak oh telak telak doro werku doro ngampiri aku cedok esek nompo pengendikan cedok kaming bangun miturut karo Bedara Guru ya tak malih wujud ora garib-garib ora gerap-gerap aja takon dosa prat Samirana lan wayang ponco bayi wis an mangkuling an limo bujleng bujleng iblis lanat podo cik-cikan ya antara warga kudu ra kirap-kirap
weruh wujudku aja takon dosa atutan mongso barang oparan. Buto gede-gede wae iki brahu lo. Wah caitan iki sopo opo kowe sing uyak karo Bathara Guru? Iya panjeni ya kowe ora kudur arep ngopo. Wah aku diutus Bathara Guru kon mudur ke karo kowe. Wah, ayo bali ora sah ganggu Bathara Guru. Wah, ak tuapuk raimu rame ngoto jota kondus rok. Aku semelang kabite putung iki wis dicongko kimpring ya ngamuk sak isatu. Waduh waduh